ketika mau kowe sing ning ati sakiti siku dipeng sawi Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Sare dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Rara Jonggrang niku mawon, Pak. Suwae, Pak. Mbak, sampean iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg, Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Lah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyamuk Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. terbuka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. fragmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kula kinten kalih jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Oh, bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, iya. Sing tenanan to, Mas eh. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, Ora dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketokan Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh.
Ora sah ketok-keton Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu. Beyo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya to 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak etonge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku yang ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malungko. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangi jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebono. Candi Sewu Suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. turuti. Joget wae Mas. Ahoy. Joget wae.
saka Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi Hebat Pak Toyo luar biasa, matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih. Pripun? Niki nyuwun sewu. Nggih. Bucange Pripun? muga-muga besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Ya niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak, ben panjang umur. Nggih. Dik Niken. Nah, iki. Nggih. Heeh. Iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah, banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Niki pun pedang kuning mawon. pedang kuning lah. Ya, Pak, ya, Pak. Pedang kuning wes. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara. Nggih, siap. Nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyuwun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa. Nggih. Menika nggih siji hiburan, Nggih. tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten, Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak, nggih. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa, nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, monggo. Kula nggih dolan nggih. Wis todang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok, Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pas cek nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Oke. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi Keturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok gua yuk sirahku sampai degluk. Ngono ae rada rene to. Nah, alos manis toramrat ate Jenengan, Pak. wis aku tak menikmati. Terus
Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem Oke. niken. Nah, Pak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken iki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliurah. Kaliula, Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi nggih. aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo, terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing ngrungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekon dimeng. goleki si podang kuning ibu bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran goleki sing tak sayang mobeng miterang kok ngiteri nara krasa esok awan bengi eman yen nganti liya kang nyayang leya Gusti lewat temen Gusti lewat temanku iki
Yo, untuk lagu terakhir season limbuan. Iki aku njaluk. Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokokmu rokok Surya. Surya. Surya, ayo. Mas Ibra, Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget. Tali latar. Ora, malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Nah, iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kelangan apa to riri ngono ya Mas. Piro berarti ciro lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bejo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Zo wis rapopo sak isane. Lagune 1 2 Dik niken. Sik ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kono Mas. Teh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas rapopo. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya wis. Iki. Bocil diseselke. sitok ya, disesel ya. Diseselke. Ya. Yo, baris ya. Siap. Siap. Waduh. Gerak. Cangkemuka. Ya. Lencang ke muka Mas. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Ya. Le. Tegak, gerak. Oke. Wes. Bar barisan jalan. Ya cuma nanya. Burung wae nyanyi. Wes pokoknya joget ngono ya. Ayo 1 2. 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Ada diunggahne 1,5. Gak enak toh 1,5 iki. Wis diunggahne siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne setok kas Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
ketika mau kowe sing ning ati seketika siku-siku. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Wis, Pak wis. Oh. Nah, lah kok Dadi Mbah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Usume Menyan ya wis ra usum. usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan sitok ya, Nak ya.
Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang. Tak, terus. Caping Ya, pripun? gununge saiki timbang bawane wis karek Langgame. langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang yang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31, 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. nggih. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok. Nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman percuma jera kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali
gunung tak Dongi sakno yen mendung tak sirih samping gunung Ah. Ja. bisa nyawang gunung desa Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lapa asta brata ayo mbak joget mbak ada yen ya janji saiki ana awas gunung tajan yangi saka jagung yen mendung kasih samping gunung bisa nyawang gunung desa dadi reca Nyuwun sewu Pak Lurah Wernoto ngenten nggih. Bapak Lurah Wernoto. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Nggih. Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel mentok. Bapak, khusus ibu niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho,
Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale ket. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atos-atos, Pak. Nggih, alon, Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge madhep kon dalan, Mas. Iya. Nah, Wes ya. Atos-atos Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, awas Mas. Ya Allah. Aku lek musuh wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Woi, luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinden Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no wajibe Sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Ojo lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah Sinden hebat kok. Liyane apa Apa? ya? Sing langgam. Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lho Rasmara apa-apa. Dewa Tresno ae. Heeh, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Wah, Oh liyane kuwi. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1-2 piye 1-2 apa piye? Apa? Piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko 1 ora apal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresno ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di Iya anu lho ya. dong, harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1-2 ya. Oh 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lah iso Jupin Ipin iki Mas. Ora.